Kok sitok bolo. Nggek-nggekno wong lho, wong loro iki nggek-nggekno wong lho. Ape gak melok teles akhirnya ya melok teles. Apa lek ning kono? Orang bulu sama-sama tapi bulu pas sempak kakeknya. Angkat masih, diangkat. Masih bersama di Congori. Undang di Gladok. Sedang, maaf. Kata-kata ini masih. Wes ora usah tik ngono. Bersih tanggung. Nggih. Dah yo ngono. Ora nyampe. Wah ini. Pakai ta 30 to. Asu terus. Coba kenteng mati iki yo. Irunge ning kono kok mati. Lah ilate kagak semerat tadi. Alah. Mungkin babekan ora ilate kok. Lokasinya istimewa bolo. Jos. Ruwete. Barang ra nyokot ruwete ngono ja. Maksudnya digonjaki ya an bolo. Yo, ora nyantai silitku piye? Iki piye le? Sedowa. Wes. Ayo munggah. Enggak. Kali itu. Ora tipake aku. Wis nek kono aku. Jadi medul ini kok teles ya munggah terus. Lengkreng, mapen culut gitu. Ora gampang munggah. Ya ora le. Tetep meropreng adikne. Selipet iki kene. Kakek ora. Ndi? Ayo. Kurene le, Bos. Ini kulen tuan ya. Lho, piye bedel lelek iki? Masih bertawa ngomong ruwet. Anjing bener. Aku malah melu dupluk anjing ben. Enak sok. Oh, duduk. Lah turun ngono lho. Aduh. Alah. Luwung, Bos, luwung. Wis janeni, Bos, janeni. Telu peh. Patah lho. Awas. Kenane gede iki, Cuk. Wah, ayu. Oh, ayu ngono piye jane? Rapi pinter. Nah, luwung, Bos, dapat 2. Iki lho tali tak gowo. Oh. Kawin kalem. Mikir. Dapat 2, Bos. Setan ini lagi, Bos. Duh. Iki sikil cah. Tak gegem. Tak gereng munggah. Tak kira kan buntut ya, tak buntut. Lah kok lincip tak cek langsung nang ndase. Masuk. Ready lagi, Bos. Cangkeme tong. Gak iki lho. Kak kono aku. Iki. Kono tandino, maca brebet. Oh, lempenge kono kok. Betul kono iki lho brebet iki lho. Lho. Ora. Nah, gede talenane iso nggo meneh. Infone mon 5 kilo lho.